Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten niki kula sarencang sowan silaturahmi wonten dalem panjenengan sedaya warga mriki ingkang dipun sarekaken wonten mriki menawi ganggu panjenengan sedaya anggenipun ngaso kula sarencang dalu-dalu sowan. Ngapunten. Matur subhanallah. Sang Agung ingkang sampun diutus Nggih. purun sowan dhateng griya kula. Nggih ngapunten menawi wonten kliyentune. Kedangon kula mriki napa mboten? Daun sangat Kedangon nggih. ilmu napa Ilmu niki napa? laku ayam Lah jenengan wingi-wingi pripun? Wingi-wingi pripun jenengan? boten kados ngeten. Mboten kados ngeten iki. Lah sakniki adem ngoten pripun? Nggih. Saged kula raosaken. Mboten. Sedaya warga, sedaya sesepuh pinisepuh leluhur ingkang wonten mriki sampun. Alhamdulillah Sampun nggih. sampun nampi sedanten. Wonten mriki sing disepuhaken sinten? Panjenengan apa sinten? Mbah Jejer, Mbah Jejer, Mbah Niti sinten? Raja Niti. Raja Menggolo, Raja Menggolo. Mbah Jejer, Non? oh Mbah Raja Menggolo. Oh, Raja Menggolo. Nggih. Lah pripun? Kula mriki sak rombongan sesepuh leluhur pripun? Padha bunga. Niki kula nami kula Mufid. Menika sing damel wadah Wahyudi, menika Pak Marianto, menika Mas Tamsis. Kula asli Jawa Tengah. Menawi kula lebih binau tolabul ngilmi, guru kula saking Bandung. Sampun mireng. Kula kecipratan namung sekedhik. Nggih. Tamsis Nuruddin. Tamsis Nuruddin. Tamsis Nuruddin. Nggih. Pun sering sawan mriki, Mbah. Pripun? Leren. Kon mudi resiki omamu kakean regetan. Leren kan resiki napa niku Mbah? Barang-barangmu sing marapet Kenapa niku? coba terus Oh, ngoten. nang kowe pengen sholat nuwun jaluk sing koyo raguno anggonmu sholat raguno anggonmu ibadah leren apa Nggih. ora manut rasano sesuk ning kono mumpung kowe isih urip ning donya aku iki mergo lantaran
wonten dawuh melih. sampun cekap iki Nggih. menika padang Sinten? kakehan reget Sinten? sapa Oh, menika Mas Nur Tamsis. apa welingku mau Nggih. aja mungsu hati-hati Nggih. Nggih, Mbah. mungsu kuwi dadi luwih sesat ra gunung ibadahmu mula kowe nembung lantaran ra gunung sing ngapurke dudu sing kuwasa kowe ning pondok diajari apa ra mbok lakoni kok mungkono regetan Ngapunten sing wau kula dugeni nika niki pripun niku wau iki? marake maksiat niku gawe wong sesat Lah sik nika sing putri talak nika nggih pripun nika? mesake Ning sampun to nika? pun pindah Ampun kula pindah wingi nika nyuwun pindah. matur subhanu Tasih kerabat mriki napa? taksih Oh kalih Raja Menggo lho. Raja Niti. Wingi matur ngoten niku ture ra betah ngoten lha kan nderek Ibu Tiri Ratu Malang. gone kanggo maksiat ora bener Do njaluk-njaluk niku nggih. Ngapunten menawi kula sak rencang le dugi wonten dalem panjenengan sedaya warga mriki kedangon. Lah nggih, namung napa wektale. atus adem Seneng nggih. Saged kula namung ngoten niku. Masya Allah kula dereng nemoni Nggih. Lah nggih kula namung kecipratan sekedhik niku kula niku. sidik mawon pedaderke barokah berkah Nggih. ajaran kang sae Nggih. Kula nggih sakwate napa nggih sok sorok Siratullah Ziarah tenggene leluhur pini sepuh Ngayu Jakarta. Napa sampun disanjangi? sampun panggetan nanging kula niku Mboten boten waktu napa-napa. perojo niku Nggih. enten tata cara Nggih. boten saged sunah-sunah Nggih. orang ketok pepilih wedal punika sampun cekap kula ajeng kundur Nggih, ngapunten niki saderenge kondur kula sak rencang kula sing damel wadah menika Pak Yudi, Pak Marianto, Pak Tamsis menawi wonten lupute di ngapunten, menawi wonten klirune nyuwun bimbinganipun, menawi salah nggih dielekno lan kula sak rencang nyuwun pangestunipun anggenipun kuat nglampahi. mugi saged damel berkah Amin. donya lan akhirat Amin. Salam kangge sedaya ingkang dereng kula sebat, ingkang dereng saged kula dugeni, merga nggih nyuwun sewu. Suasana keadaan dados dereng saged segera. sampun mangertos Nggih. cekap semonten mawon Nggih. saderenge
Nggih, sami-sami. Sami-sami. Mugi berkah sedayanipun. Iki Mas Tamsis nggih ajeng nderek salim. Nggih, matur suwun nggih, Mbah. Nggih, nika sing jenengan aturke wau kula namung koleksi mawon mergo ciptaane empu-empu jaman riyin. Ngoten. Nggih. Nggih, kula tampi, Mbah. Nggih, sampun. Nggih, ngapunten menawi kedangan kula derekke nggih. Bismillahirrahmanirrahim.